Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek esok gerigi jam 6:30 nek gak jam itu. Mbah ketok jam piro yo? Jam 7 nger. Petuk sarapan iki kanggo rene. Yo ndarakon benak nang opo gak ron nger. Yo tekok-tekok. Iki tuku sarapan nggone Mbak Sri dhisik ya. Oke. Okay. Iki teko nggone Mbak Sri. Iki sing kangen nggone Mbak Sri yo sego ning nger. Halo. Sebel. Dodol ya, Gus? Dodol Budames. Heeh, dodol. Mak bagus rupane kok kaya aku ya pancen batae. Rupane kaya renges isan. Ya, ya rupane ya meh rondo mirip. Ora ya ayu Budames kok. Wes aku ayu. Walah aku ayu ngene Jakarta eber. Mek apa? Eber. Terus kok eber anu tapi eber Eper romong ngono lho ya. Eper romong ya. Aja eper rompo ta apa. Eper rompo ajur ngono lho. Iki tak lontong. Tak lontong. Ki anake ganteng banget ki sampe tak dudono kaya Andilo. Anake sapa? Anake Mae Bagus. Lah lah lah, ora ganteng. Ganteng Mas Dimas kok. Ganteng kabeh. Iki nganake iki mbledhe marai anu arti batuk kita apa? Ngurut ketut-ketut ngono lho ya. Ora japlek iki sing ketut-ketut. Pak japlek iki batuke ngene ae. Kalis setengah. Iki tempe utang ati iki. Mbak Ful sing tak klarisan opo? Heeh. Mbok dak anak lanang. Nek turu? Heeh. Wes ya. Iya. Mau cepangan. Mangan macam-macam ber awake sehat. Oke. Heeh. Mbenjang mangan, kowe lara kok ora mangan yo mah nemen. Lah iya. Ndang mangan temal, temal. Temal sehat. Anu iruke buntu roh lek kae. Heeh. Mari sehat mah. Heeh. Lah iya, pengombe obat iki. Kae lamene pae. Usum lara-lara ndang ke iman sudah mah. Iki sing Ngobrolnya apa bundosnya? 3.000, 4.000 yo leh, 3.000 yo leh, 2.000 yo leh, 1.000 yo leh. Oh lah, lah apa nih? Jaluk yo leh. Bawa godang mulai mbak sih aku jaluk mangan tak tiga ini. Iya, apa nih jaluk tiga ini leh? Iki dari papat. Dia aku pas dia kan di gue bapak. Hidung telo sambel iki urap ger iki urape. Urape. Nasi urap Bayung. Sesek Mbak Sri urape. Sesek sithik. Sesek sithik. Serondeng iki sing urip kelarisan Mbak Sri mulai dodole yo ning pasar. Pasar pagi sudah mulai. Mbak Sri tang ini jam 12 ya Mbak ya. Jam 12. Prit. Lagi giyu lagi artis ya numbalam iki. Nganu ndek ya sambel kuning. Sego kuning Mbak Sri. Sego kuningnya kecelih habis. Wis larisan pokoke. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong nantinya. Nah sarapane. Wong e kange. Oh. Kae montore. Ya. Kenapa? Ki sarapannya napa? Wis ki makan mubeng ya. Esuk-esuk jam bagus. Bagus ya wis. Bagus iki. Lah iya. Gerang blok kowe bagus sing ape mayoni dagrek karep soto. Ora payu mbuak. Wis ngene ya sarapan di sini. Mbah mangun, apa ngirim Mbah? Apa ngirim Mbah Nah? Mbah Nah. Ijek dulure. Ijek dulure lah sing. Pernah tuwek. Ipe ya Mbah ya Mbah. Aku sing tuwek kan oleh Mbah Nah. Wis ya. Iya Mbah. Turut pinggir. Lah omahe akeh tapi ora kates. Oh, dua. Anu, kates biasa. Kates biasa ya. Wong kan kok mantu. Ya wis. Terus. Lah terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek isu-isu wis nggon lek damis nek bengi turu kene. Turu kene. Urung enek gawean nyari kape ning gone bose ora enek gawean. Dalane tutup. Tutup sepi jekan. Urung turu tok kabar nek kok nggone bose. Paling bar bodo sapi. Marai marai yo
usum ini rong janjak no reneng paling paling sing janjak no gilek gamis tok lo tapi janjak no untu tak pagri kamu untune dua merongos ya sanggup ora iki lo kang kowe iki anu aku cipokno cipokno ngombe ja anu kulo gelas sen aku ngorong dulu dulu sana dulu itu kado ngorong yo rok petang saidek deh caranya dek lah eh damis dek kan yo kado yang gini nih ki lo ngorong tuh gale itu iya eh sak nongyet dulu deh sopornya lan nek dene wis tutul lapang-lapang ya nggih. E ben iso bantu-bantu dhuwure ngene. Tak utangno iki. Wis napaan? Iki tak kok njupukno gelas e mergo apa? Ben kok piyangi ngono. Kulo gambar adik main ngene, kulo gak duwe gambar ngene kowe lah lala rante gambar kowe. Merong osem tok sing mbok gedhekno. Indek ini kan apa? Ini kan ranggo HP, rada blek HP gitu ini. Lu ada duit ini? Lu ada duit ini? Duit gambar tap gidal boleh, duit sopo. Coba gambar. Nggak nong lepak jambin tapi ngelok video kak, awal gak dulu arang. Tak video ini. Sebelah mana? Lek mon kene ngetes. Ngetes ati nilai damis karo keikhlasane awet sih senangnya lepon ngetes sih anggar wong tak tes ati nilai karo keikhlasane sampai detik ini aku ingin tahu hatinya seperti apa keikhlasannya sampai di mana tak tes sih bengi-bengi dolan rene aku pancas lho pancas lho adik edwi mumpung aku prainan karena kerjaan yo. Prainer, lan takon. Bulan bulan. Mereka itu takon apa ngeluti. Iya. Lah aku nak gelut karo wesi terus yo babar pisan nduk. Yo ora, yo tetep apa yo tetep awake dhewe cek nomi cek butuhane cek angka anak cek cilik-cilik. Mbah wesi mbah watu mbah apa ngelingi ora sah awake dhewe iki ngenten is tuwek wis gelut iki gak sah. Pokoke yo ngelingi anake mah. Anak itu cilik semangat ae bu antek tikli olah ora popo mergawe ngantek tikli olah ora popo semenjak awak isih kuat isih ngupeni anak anak mak yo mak yo ndu yo mak makku ku wis tuwa banget oh anak wis dobar ijek ngupeni putu ora butuh tek makku tek mengeluh gek ene dadi ki yo wis pokoke mergawe apa yo kudu disabari kudu ditekuni ora kayu aku mosok ape ngene gak usah boleh kayu itu ya anak-anak itu sukses ya mah aku zaman aku sukses mak ini boleh kayu turut-turut kali bantu wong sampai loro sampai tak tukok ke kayu sak kol lo yo sih boleh gue iman timbang ala ejek sehat yo ora apa-apa aku malah aku nek dipenging makku malah gak oleh yo mak mak prepek ora apa-apa akhire wis piye yo wis nek mah-mah dhewe yo mah wis mah dhewe wong tuwa yo ngono kuwi yo mandek tak tukok ke kayu sak terek terusan saking isin kuno lho nger isin di wong tuwa anak nah, aku gak isin mergo mergo apa engko nek wonge tengok-tengok bakale loro nek wong tuwek kuwi bakale wonge wong tuwek kuwi loro lorone apa loro gak kan tengok-tengok kulino ndek cilik ngantek tuwake megane kangelan mbok wong tuwek mbok kon tengok-tengok ora gelem nek mbek wong lanang iki beda nek wong tuwek wedok iki beda bang nek wong tuwek lanang iki pamane wis tuwek nek iki kon tengok-tengok senengen urung tuweke tengok-tengok senengen kok apa neh wis tuwek malah nek wong wedok iki arang ya mbok raketang nandur dong telo ngandur apa mesti digawa nang pasar di wono kok gak dijak oleh mokil kayak ngetes hati nih adikku karo kiklasane kok ngejak di wolong aku rasa ngomong malah siap-siap aja kabeh kok
sahabat-sahabat yang lek mau seneng goni channel ini. Tes kalian. Gak salah yo. Amar kali. Yo ibaratnya nih YouTube ini nak ngendi kan rokan nak hasil kang semangat aja. Eh timbang karung nanti kalian enak. Apa EDW nih YouTube panen ki di kongkon rakyat asetino gawis tino gawis. Jadi pun semangat. Isah nih er pantene yo. Apa jenenge awake dhewe iki ya golek-golek aku ya golek-golek nek ya golek-golek kon iso nyukupi butuhane. Dulure ya ora iso nggih ruang anakku dhewe ya akeh. Kan... nek bantu sithik-sithik ya ora apa-apa, nek bantu kon akeh. Sak menakah aku gak iso terus terang aku gak iso nggih aku mergo ya apa aku sekirane apa ya awakku payu wae nang HP. Apa-apa payu wae mbok delok mesti ya enggal lawas sih. Lek damis yo mbah piye-piye tetep burek yo nggih yo tetep ngingeti jemberen ngingeti apa yo wis muntah yo wis ngono mau dadi nek aku semangat saurunge iki aku mbok tutul abang-abang niki mulane aku marai dulurku ayo gawe engko engko nek aku redam kok sapa ngerti anak putuku padha maju ngono lho nggih anak turune turune dekne apa turunku lho ngono lho karepku ki ngono ngajake iki nek dulur kan ngene nek dulur kan ana unene-unene ngene tiga lorone kan ora tiga patine kuwi nenene wong dek kuno kan ngono mane yo sik damis anu bantu ale yo dibantu ku yo sithik-sithik nggih ora wong gak ngerti butuhane wong wong sawang sinawang wong sawang sinawang ketoke yo ngene pene tapi jerone kan ora ngerti butuhane oke berarti ngene tukang becak ku lho nek entuk hadiah mobil Mercy suweneng tampani. Tapi ora leh didol syarate. Apa kuat mbayari pajeke setahun? Kadol sepedae, kadol lumai. Becake, kadol becake, kadol lumai. Dadi kan ora ngerti kebutuhane ngono lho. Dadi kan oh iya yo lek yo. Iya jajalan tukang becak nenehin mobil Mercy kok limo lho. Tapi syarate aja didol. Kon nganggo. Ora iso nganggo sepe kon ngendek ngomah. Setahun rong tahun lho. Entek becake. Ya niki rene ya tekok-tekok mekang. Lah kemarin diwarai bareng njek bengi. Wis aku ndelok tutorial ngerti. Ya yo. Rido yo rodo yo ngerti. Nah. Cuma kan Rido sarane nek aku rene kan piye? Yo ben silaturahmi ya maca pesan nganu. Yo tenan. Tenan yo. Kan ya nek sing tersembunyi kan gak perlu diungkap yo. Heeh. Rahasia sarong yo. Iya wis ngono ae pokoke spontane mak kali iki wis ngono ae yo. Terus sok nang channel Lelekmu yo. Heeh, enggak pamer. Kuwi ono Lelekmu arep ngangkat kuwi cuma apa mau. Sik. Mangan sik pendem lho. Enggak pate anu nggih, kok kuning enggak pate seneng aku. Ngangkat makna dari apa? Ucapan dan doa. Kuwingko ono maknane gawe dhewe terus hadap suatu pekerjaan. Kuwingko pekerjaan kuwingko. Biarpun kita masih hidup sampai meninggal, dosa kita tidak akan terampuni. Kok tak dulu wis suka omong. Tenan, so nun channel lelekmu nek wis peralatane wis memadai lah. Nek mau tak gawe konten judulnya pekabaran semua umat dan lelekmu. Ngeri kuwi. Arep mbok viralke monggo, lha patune meh diviralke ora. Lekmu gak gila sanjungan, gak gila jabatan. Lekmu wis ngalami kabeh. Urip usaha wis tau. Kerja ning gone jaman dhisik instansi sing bergengsi wis tau. Nah, aku tak goblok kok. Kerja ning gone pelaksanaan, ning gone kontraktor wis tau. Dadi usaha berdagang sukses wis tau. Ya Allah, alhamdulillah uripe. Alamin, wes cerita nang gori desam dhewe ae, aja cerita nang gonku. Blenger aku mbek raim. Yo kujon ger dulurku yo ngene iki. Dene ya nangis guler, rotan-rotan nek urung tak gendong mengguri karo engklek-engklek ngene. Yo ngono ki udur-uduran. Karo jadik kae. Angger tukaran mungkin sawah ya tukaran, angger tukaran mungkin wan teman-teman. Angger digendong karo jarik, dienglek-englek, guyu-ngeklek-ngeklek terus akhirnya keturun. Turok kene dipan kae paling sak monyo yo sak monyo karo sak
adi eneng ngono ya Pak. Sak munyu sak adi eneng ngger liangan kuwi ya. Iya lha wong katik rong sasi lahir meh. Ayo dek liangan dek dijak liangan kuwi. Dhuwur niku aku senekeli seneng. Kacak rong sasi lahir nih. Aku lahir terus rong sasi kowe lahir. Dijak leyangan, dijak leyangan. Saya dijak leyangan kuwi. Ya ngono kuwi engger ngarit ngono kuwi ya ngono kuwi engger kaboten kuwi tak tabo blendek-blendek-blendek-blendek. Ojo tabo ya, urip ya sak monyo ngono kuwi. Yo. Ono omah kare. Yo Joko urung gedhe nek kan kuwi. Aku wis di kelas 5 lagi sunate. Ya wis ngono ya, kontene matur nuwun ya, Gir ya. Pikange yo dolar niki yo. Karo tekok-tekok di Mas apa ndekne yo ora nggowo HP nggih ora lanjut. HP-ne yo dienggo anake penting ndekne dienggo anake. Pokoke sing suk sing mampir nggone Lekmo kuwi yo sing konten mau pekabaran semua umat dari Lekmo. Itulah yang beruntung. Tapi yo cepet banget nang sebarno. Masalahe kuwi mbah nang nggone dulurmu, nggone anak-anakmu. Ku wedi ki engko, anane. Bener ku wedi gedhe banget. Asli. Iya. Nek nene mek guru nggo galeh kok tak kan. Lho gak ada. Galeh ki anu lho sumur. Sumur wis bobrok kae engko sampe tak ana nggo. Kuwi lek ku mek guru dek kae yo nang kono, dekne yo mek guru nang kono. Galeh ki sumur ku lho wis peyak-peyak wis pokoke jero niki isine ki sumur kayu-kayu ngangger nyaduk ini kecantol kayu, angger nyaduk renek banyune kecantol, angger kering banyu lek lek mek guru nang kono entuk yo ngene-ngene iki wis yo ditunggu konten berikutnya Lekmo yo karo wolo-wolo arang arang gawe wong. Yo pokoknya tak kon nyemangati Kang Yaeng, kok nek kang gak iso nyuting yo disuting mergo iki yo nang kono ki sine mok wong loro Kang Wolo ki yo karo Rido, Rido ki jek enom nggih yo yo urung pateko urung wani pamane yo ijek wani ngetokno nunggul-nunggul sithik urung roh rasane kok nek wis roh rasane Rido semangate disemangati Pak Eng kok nek wayah leren gak mergawe halo guys aku nganggo seragam guys ngono diwangi Pak Eng wis ngono ya nger pokoke lek damis kontene is niki nger iki jam yo sekitar esuk ku mau jam 8 apa jam pira wis ngono ya saiki sedonga dinunggu muga-muga panjang umur seger waras sedonga sengkalan cedhak rezekine tidur noblai ini, wes mana? Wek jamnya sampai dang ubah. Wes, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umbar puas ki.